Saiki men diaturi suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Slendro apa pelok? Slik pelok. Tembange apa? Micil ketoprak kuwi mesti kepenak. Oh iya. Ya, monggo, monggo Mbak Ayu Purwalestari. Neno neno. Gorek krungu Mijil Rak Bagong terus jembu ambasan tekan kene. Biasane cah nek krungu gamelan mesti terus goleki swara gamelan. Ha iya, aja kok krungu gamelan dimomotreke goleki kok Bagong. Saking tresnane budaya, saking tresnane. Monggo. Terus lanang ya terus rasah mesake ngomongin tok ajar sing lanang raine terus pucet. Ha iya wayah apa sak lembar sik ya terus engko sing kedua tetep sak lembar dadi 2 lembar sewengi 2 lembar ya terus iya lah apa-apa 2 lembar ijo ayo istilah apa. Rong lembar ijo iki terus do ngadep awake dhewe ning kata-katane iki kepenak dirasake muni piye Pak sampean ki sadar ora e ngono mesti ngono contek sik kono arani loro ya santinet rambu monggo. Dirangkepke Mbak Ayu. Ya, aku ki apa-apa kene rangkepe kaya gelo. Ya. Neno neno eling mau wis curling. Saiki dadi eling. Neno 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 Lestari. Ah iya, rumah makan. Kadas
sampun tengah. Sampun tengah-tengah. Pipa banyu kok aja gawe kodheng ya. Sik entuk dene ledeng. Oh. Pipa banyu aja gawe kodheng, entuk dane ledeng. Pipa motor aja gawe repot, entuk dene knalpot. Knolpat. Iya. Kuwi nek diwalik ngono kuwi. Terus piwulang apik, aja ngece karo wong ra duwe sing sepisan mau. Sing kedua aja ngece karo bakul tempe. Iya. Ngelingono kowe sik do tuku. Terakhir, masa urung ketok ya terus. Biasane Bagong yang anggere muni ana wong rengeng-rengeng mesti marani. Ana wong rengeng-rengeng marani.